Kenan kula niki terkait kondisi hari ini, realitas di tengah masyarakat jelas dalam sebuah ketakutan yang sangat akut. Niki nek tiang riyin Pak Terno proses hanjang mungkin bakal enten tiang sakit, enjing sakit, sonten kapundhut. Nah, apakah kemudian hari ini itu sudah masuk zaman itu nopo dereng terus pindah sing kaping kalih nasihate panjenengan supados dulur-dulur niku mboten kenging penyakit niki nopo mawon ingkang kedah disiapaken mulai teko pikiran, amalan nopo monggo aturna jumbo kalih kahanan ya jaman kahanan sakniki ya nggih umpami toh niku mangke diberitakno sing model ngeten lak niku tasik menungso toh sing damel warta sing nggih berita niku lak menungso sehat. Nah kantun kita masing-masing nek pancene yakin awak dhewe niki enten sing nitahno, nek pancene yakin awak dhewe niki wonten sing duweni nggih di sareng-sareng wisane mek njaluk nggih sareng-sareng nyuwun mawon tinimbangane wedi karo sing diberitakno jenenge penyakit niku alung monggo sareng-sareng wedi karo sing gawe penyakit tegese napa dikencengno oleh ngabekti dikencengno oleh ibadah soalnya lek umpami tiang Islam nggih cara ibadah iki sak tempene bacaan ngene ibadah niku kan isine pasrah kabeh. Kejaba pasrah kan nyuwun. Nggih. Nah, mangane niku kudu dibarengi nganti mana ingkang yakin, ingkang ikhlas. Nggih wong aku ki diwenangno urip, diuripi kene kok sak wae-wae dikersakno. Mati balik nggih aku karek nampa apa jare takdir ngono nek aku ki wis ikhtiar. Terus kaping kalih ben mboten kenging sing namine pagebluk niku napa penyakit niku kejaba ngerasa jasad niku ngerasa batin gitu. Misalnya jasad niki uripe teko panganan, nek batin niku uripe saka zikir utawa wiridan utawa nek yang Jawa mesti semedi. Dadi karo-karo niku timbang malih. Intinya kan berarti langkung nyelakaken niki diri ini kalih Gusti berarti nggih. Nggih kita ngoten. Nggih. Dalam ati Gusti niku kudu bagusno atine, nek bagusno ati, bagus orane ati iki gumantung panganan sing di pangan. Oh, ngoten. Efek berarti nggih. Lho kok mboten efek pripun? Napa mawon wujude nggih. Sing didhahar manungsa kan kabeh saking kuasane zat sing liwat bumi nggih nggih iki lek pun di dahar mlebu dadi getih-getih niku ya teges nguripi bumi malih ya bumine sinten nggih bumi sak kujur niki wau lan iso nukulno godhong iso nukulno wowoan lan sak panunggalen niku nek bener naneme dadi dikek jasad sing lengkap ngeten iki terus dirusak perkara panganan-panganan sing jane ora ranjine dipangan sing jane napa wong mangan gedang niku enak nggih kena apa iso ngeten iki terus ngombene ora banyu bisa di ngombene krating deng tuh bene arak tuh jadi tempat napa mboten badhe ngrusak jasate dhewe nggih nek pun ngaten napa mboten ngrusak saraf otake dhewe. Dan nek pun dirusak napa mboten wonten organ-organ iki sing kalah bakal. Napa mboten nyepetno patine? Nggih. Nggih. Berarti ikhtiare nggih dohir batin nggih, Pak. Nggih dohir batin, nggih dohire nggih batine. Nggih. Terus pengalaman jenengan nopo nambani tiang-tiang gerah niku sejatosipun sumber penyakit niku ngapunten.
saking napa mawon misalnya dedaharan pikiran niku enten kontribusi ini napa mboten nih wonten bahkan ucapan niku sing luwih kathah kontribusi ini penyakit. ucapan berpengaruh dengan sakit? Berpengaruh nggih. Kok saged? Ya saged. Keucapannya saking gawa. Nah, hawa itu dikendalikan nafsu, mulane krana hawa nafsu. Dengan ucapan nikulah akhirnya mencari kebenaran. Setelah dibenarkan dia merasa bangga, dan kebenaran niku akhirnya istilahnya apa nggih? Ditangguhkan. Jadi merasa benar sendiri. Nah, dengan merasa benar sendiri niku akhirnya kan wau penuh nggih. Sak temene menungso kan ora sing bener. Cuma belajar benar. Misalnya Mbak, kadang tiang sepah, sampun nggih, sampun sopo mbah-mbah kan nggih. Diseneni terus. Pokoknya penggalane ngamuk terus. Terus tiang sepah ini mboten kapundhut. Saniki loro-loronen terus gerah terus. Niku nggih efek saking ngomeng-ngomengi saking maksudnya sing gerah terus niku sing ngomengi napa sing ngomengi. Nggih mungkin mawon saged. Mungkin mawon saged gampange tiyang Jawa nek arane kuwalat iki niku. Nggih. Napa malih tiyang separi kan pangeran katon. Sing mestine kudu disembah-sembah kudu dipundi-pundi. Nggih sak pira kesalahe wong tuwa niku. Nggih senajan wong tuwa nang bener niku aja sampai rumangsa bener. Ngoten lho mergi anane wong salah iku lho anane aku. Napa to Pak Darno? Pentingnya mulyakno tiyang sepah niku. Contone rencang-rencang kula niku ngapunten. Pas wancine Idul Fitri ngoten nggih Pak. Nggih. Niku beto kados bak ngoten Pak. Kaki ini niku dicuci, terus didamel untu terus diminum. Nah ngoten niku tujuane supados dulur-dulur niki hati-hati kalih tiyang sepahe ngoten lho Pak. Memuliakan tiyang sepuh niku mboten kedah ngoten niku. Nggih, memuliakan wong tuwa niku ora krana panganan enak. Ora bakal diambung dengkule, diumbah sikile niku mboten. Wong tuwa niku cukup disenengno atine. Dalam arti napa? Nggih tingkah lakune, nggih perbuatane nek iso aja sampai dingerteni wong tuwa niku tentang eleke. Ngoten lho. Anak niku kudu iso njaga wadine wong tuwa. Ibarat nguyu aja nguyu nang ngarepe latar ya Pak ya. Ora kudu kok. Nek disembah, dicuci niku mungkin jangan-jangan karena ben ketok. Ketok ben kaya taat atau wong tua. Nek niku mau ngenteni waktu. Nah, Idul Fitri nambah saben dina. Berarti lewat tingkah laku sehari-hari. Tingkah laku sehari-hari nggih, mulane aja sampai tumindak elek niku ben apa ben wong tua niki ya ora. Ora getuni. Aku ngenakno wong, nglairno wong kok tambah kelakuane kaya ngene iki. Seolah-olah aku iki gagal dadi wong tuwa. Nggih. Niki kula dek mboten salah niku dek wingi dalu Pak. Menawi kula maos komentare derek-derek niku. Semua orang kok mencari menunggu Satrio Piningit. Ingat-ingat kata-kata saya. Nanti kalau ada Satrio Piningit mesti pengen mau ludahi. Itu semua tidak sesuai dengan yang kalian bayangkan. Kalau pengen dengan komentar bab niku. Ribut niku Pak. Kulo soalnya kepikiran ini kok iso ngono ya ngoten iki. Kula niku gare mboten anu nggih, mboten maksudnya mboten gagasane tiyang umum iki sing kula gagas itu pribadi kula. Nggih. Saking tembung mawon Satrio Piningit. Nggih, Satrio Piningit niku lak tegese kawulane pangeran sing diugung, sing diujo. Sing diujo maksudnya? Nggih sing diugung, sing diujo. Tegese diugung sing diujo nggih diugung jenenge ya diujo raja branane. Tegese nu sarwa kecukupan kabeh. Ya wong nek sarwa kecukupan napa bisa to ngrasakno wong ora duwe apa iso ngrasakno to wong kesengsaran. Niku menurut kula tapi duka malih pemanggih tiyang sanes kula boten ngertos. Nggih. Nek nggih kula ngoten. Dados tetep ora ana bedane. Arep diratoni Satrio Piningit, arep diratoni napa Ratu Adil.
kahanan iki ora bakal rubah kejaba pun takdire sing gawe urip. Ngono. Napa malih nek nyuwun sewu ya. Jadi pangarsa praja niku nek isih duwe karep niku tetep ora arah bakal ono bedere. Nek tasik gadah karep. Tasik karep. Tapi nek pangarsa praja niku wis dipilih. Nah niku duka malih. Nah sakniki niku ora ana wong dipilih, kabeh njaluk dipilih. Ngoten lho. Lewat partai iki masalahe. Gitu kok, duka lewat menapa mawon. Sakniki iki dereng enten pangarsa praja niku sing dipilih. Sing dikarepno kawula niku dereng wonten. Rata-rata kepengin dipilih kawula. Pak Darno ten ngene pewayangan niku napa enten? Lakon Jalmu Sekali Mosodo. Wonten Niku bahas napa sih, Pak? Kertose kula kan namung Jumat kalimat syahadat ngoten. Nah niku benten kali Mosodo kali 2 kalimat syahadat pun benten melenceng tebih. Kali Mosodo niku unsur 5 sing dadekno tiyang niku ibaratnya wong lara dadi waras. Dadi kali Mosodo niku unsur 5 sing dadekno niku wong sehat. Usodo. Ya, dadi asal saking tembung kalima usodo, mboten kalimat syahadat. Nek kalimat syahadat pun jelas. Nggih. Lah, unsur gangsal niku napa, Pak? Sing dadosaken tiyang waras sing usodo niku. Bisa saking angen-angene, saking ucapane, saking tingkah lakune. Bener, ucapane bener, tingkah lakune bener ngoten nggih. Nggih niku termasuk saking pangrungu, saking panggondo. Nggih. Dadi bare basane ana ala aja di napa? Ana apik aja digunggung, ana elek aja di kuya-kuya, aja diwada. Tetep manut marang perintahe wong tuwa. Tegese perintah wong tuwa niku sing bener. Merga enten tetembungan teng Jawi, sing sapa wong nglirwakno pituture wong tuwa kang bener-bener bebasane padha karo keli sadurunge kecemplung banyu. Dadi ora ana sebenarnya wong tuwa senajan wong tuwa niku rampok. Didik anak niku ora ngarah dikon dadi rampok. Karepe. Harus niku. Dadi wong tuwa niku sapa wae ora ana didikane wong tuwa niku kon anak-anak niku kon mlaku sing ora bener niku ora ana. Tapi dumadine pun beda. Nah niku tegese napa? Tegese mergo wis nglirwakno. Dadi bebasane niku sampai kaya-kaya wis keli sadurunge kecemplung banyu. Mergo wong keli niku medine kecemplung banyu dhisik niki urung kecemplung banyu wis